ana sing lagi tanduk sego. Nah ya, warki lho yu ya, kerupuke dinggo. Berkah saya direm ngaturi sugeng sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah kowe iku ya ngono kok nduk ra bareng kancamu. Alah Bu kok iso kemarin mangan komeron mangan warneng ketoke iki ya. Ora iso kompak, ora iso banter wis. Iku komeron ndulang putune dhe ya Allah Gusti. Tak baleni meleh nggih Pak Dengke sing banter sing kompak. Mayoritas ketoke ya Islam ngono cah. Sak dhewe ngaturi sugeng sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iku aku ya ngono lho malah ngemplok alah ya Allah Gusti. Nggih pun sekecaken wis pokoke sing jawab uluk salam muga-muga diparingi berkah barokah, rezekine tambah. Sing ora uluk salam muga-muga diparingi. Piye, Nduk? Anake sing tambah. Sugeng santen sugeng abarasani pagelaran ketoprak Tri Manggala budaya pidalem saking dusun Turirejo Jepon Blora Mustika ingkang dipun pangarsani Bapak Sukono Ceplis terkonjuk Bapak ingkang Hamengku Gati sing duwe gawe Pak sapa iki cah ya Allah Gusti tak kenalan sik aku. Nuwun pangapunten nggih. Pak sing duwe gawe Pak sapa niki Pak? Pak Yanto. Mas Yanto. Mas napa Pak napa? Mas Yanto, tak celok Pak gak oleh berarti. Oh Mas ya. Mas Yanto adalah Mbak sinten Mbak? Mas Yanto ingkang pundi piyayinipun? Wonge sing ndi Mas Yanto? Mas Yanto, halo Mas. Aku tak kudu roh wonge, aku celok Pak ra oleh aku kudune nek Mas Yanto iki mesti walah wonge koyok boy. Mas Yanto. Dalah Mbak sinten Mbak? Mbak Puji, ingkang pundi Mbak Puji? Mbak Puji sing ndi Mbak Puji? Masa Allah ayune koyok Natasha Wilona ya Allah Gusti, ya Allah Gusti. Matur sembah nuwun terkonjuk Mas Yanto dalam Mbak Puji, matur sembah nuwun sampun kersa nimbali ketoprak Tri Manggala budaya kanthi acara duwe gawe apa Mbak Puji? Sunatan, nggih sunate anake sing disunat Mbak. Sing ndi Mbak? Lah kok gedene ngene iki tenan ta ora kok iso. Endi anake sing disunat? Mas sinten adik sinten? Dapa, ndi Dapa? Bocah endi Cong Dapa Cong? Mpun mari Mbak Puji. Mpun Dapa ndi Dapa? Lah nek Dapa bentuke ngono ya nganggo benduk. Lah iku semono sunat iku rak ya kekot-kekot mesti dadal duel kabeh kok iso. Kanggo Dek Dapa sing dikitan muga-muga dadi anak sing pinter ya, Cong. Dadi anak sing soleh bekti karo wong tuane sak kloron. Mas Yanto dalam Mbak Puji didongake muga-muga sak pungkure nekake Tri Manggala budaya rezekine sang saya tumpuk-tumpuk seger kewarasan nggih Mbak nggih. Nembe gadah putra setunggal tok niku, Mas Dapa tok niku tak dongak-dongakno ndang duwe adi Dapa. Oke sayangku, ning kene awak dhewe makarya karo Media Tama juga Putra Audio. Yuk langsung ditampilke artis saka Tri Manggala budaya kali ini bareng Ayu Yulia. Pentolen kono digolek ya. Kanggo Dek Dapa sing disunat request lagu apa? Ayo Dek Dapa sini sayangku bocah sing ndi ya rong ketok belas iki kok. Ayo sayang diatur apa kanggo Dek Dapa sing kuwinuk nduk. Oke, apa sembarang kali ora ana ketok bocah kok. Endi Dapa? Lah jarene Cong, darane Cong iki lho tak kei vitamin Cong ndok gage ben gelis gede. Sunatem ora dadi angger gak ngombe vitamin kok iku. Diatur apa yuk lagune? Suratan ayo mujari nanti manggoke. Oh ning kene. Ri diaturi suratan Ri bareng Dek Ayu spesial kanggo Dek Dapa. Dek Dapa disurati karo Ayu welah. Surate surat apa yuk? Cinta Nduk. Cinta apa surat apa Nduk? Surat cinta tapi menyakitkan. Ayo diaturi ndi Dapa ndi? Ya Allah iki bocah iki Dapa. Ndi Dapa? Rene Cong. Rene kok emoh malah emoh jar wedi karo mboke kok barongan. Sampai buat tadi yang dikitan. Oke, ayo untuk maju sayang.
Doro monggo, monggo. Ingin ku menangis saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti. Tak pernah ku nikmati megahnya dunia, bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu. Duhai kekasih, Ayo semangat ya sayangku ya. Hey! hari berlalu Ayo Yos. bagai Yuk. Masuk. seakan ku berjalan di balik awan kelabu yang ada hanya hitam, yang ada hanya gelap. Aku melangkah dengan terasa. Goyang bro. Mengapa aku terlahir ke dunia ini, hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari semua itu suratan dari Tri, monggo lo. Media Tama juga Putra Audio. Ayo sayangku. Hey! berlalu Pokoknya dah. bagai dalam
Sis buat adik yang dikitan adik Dapa takon munggah bocah moro mboke wedi. Aku moro mboke potongane mboke ketoke tukang mangan wong jar. Ini memang tak 17 ocong aku cong. Mbak Puji, request apa Mbak Puji sing duwe gawe kita tawani dhisikane iki. Request apa monggo gak usah sungkan-sungkan. Dalem ayang-ayang 55 Mbak monggo. Batine njaluk, ana peti tawani bareng njaluk ya ditarik ngono cah ya. Bapak-bapak napa Bapak terus sungkan-sungkan pokoke beras 50.000-an ae rasa larang-larang ya nduk. Aku nyawang Pak Iseng iki ketoke merdeka jekrang karo ndelok toprak wah seweger ra karo ya De ya. Piye kabare De sehat? Sehat alhamdulillah. Oke, apa sayang? Sinarengan karo sapa kira-kira? Karo tukang syuting gelem? Jek Joko lho iki lho. Mau dia. Wedi iki gak nyokot to, nduk paling ngeleti sithik-sithik tok ngono. Astagfirullah jarene. Nyebut lho cing iku cing. Permintaane Mbak Puji ayang-ayang wis mbok garap Ri. Oke, ana Mas Roni siap ya. Iku karo Dek Yomi ayang-ayang. Ayang-ayang apa anyang-anyangen lho nduk terakhir. Vina sini sayangku. Sini dulu, ayo. Iki tak kei penyanyi sing cilik-cilik sing kemeremes Mbak Puji ya. Sing ayu-ayu tak tokno dhisik, engko sing elek-elek ditekek kae dibuak. Mboke dhewe sing ditekek maksude ngono. Kae pentole ning kono. Permintaan ana ayang-ayang, ana sinarengan, terus ana apa neh mang. Wong lanang-lanang do gak njaluk ketoke, do santai-santai ketoke. Mas Bro sing nom-noman kok ora nobah tapi iki, Bro. Ayo, Bro. 1000 teh 2000 ngono, Bro. Pina, mbok aturi sing ndi sayangku? Wah iki cara artis ning TikTok Ica Selo ya. Bareng nang kene dadine Ica Swalo. Cantik ya. Apa sayang? Oh lagune umpama. Muni to nduk iki tok maca ngarep lagi muni umpama ngono. Mas Ri umpama Mas Ri. Permintaane Mbak Puji ditunggu dulu. Diaturi yang punya umpama bareng Vina. Ya.
Mbok. Sampun, Sampun Mi. mamah ngono lho. Kok Sampun mama. dianggap Mbok. Sedih bombok. Vina, oke iki mau diaturi sampai nggo tamu dan Kang Samirawo umpama ya nduk ya. Terus Mbak Puji sing duwe gawe iki Ibu Edek Dapa permintaane ayang-ayang. Lah caca. Dadi Mbak Puji iki ayang-ayang karo Mas Yanto. Iya masuk iki. Aku Mas Yanto urung ndi piyayine sing endi kok iso urung roh blas kok Mas. Loh, alah ya Allah Gusti Mas Yanto, ya Allah, lah jebule mbarike ngono sewu Mas. Aku ngono kontra ya, angger tak gunggung barik kudune 1000, kok angger diuntali 1000 tenan tak gunggung neh ya karya. Alah kok iso. Iya. Permintaane kanggo Mbak Puji tak bingkis dulu ayang-ayang, terus iki kanggo pacarku jalukane nyidam jemblem. Lah wong jemblem 2020 kok 10.000 lho. Jemblem 2020 iki jemblem istimewa bar didandakno kabeh. Adek Moza, ngaturi permintaan panjenengane Mbak Puji sing duwe gawe ya nduk ya, permintaane diayang-ayang karo Mas Roni, semoga Mas Roni di mana kau? Ben Pinu. Ayo Moza sini. Pentole ning ndi mau nduk? Pina nek golek nek naruh pentol pada tempatnya ya sini. Oke. Ayo Ri diacuri permintaane kanggo Mbak Puji. Mbak Puji, ayang-ayang spesial kanggo Mas Yanto. Welah, muga-muga ndang duwe adik ya Mbak ya. Amin. Nek dapa sakno ben ra dhewean.
Dosa ta ora kira-kira, Nduk? Aku kok gumun. Pateni ngono piye nggo tumbal. Doyan ta ora demite? Ora doyan iwake legi-legi sepet kok. Malah iku lho Bu, tukang gendang go mulai nggo pakan banyak aku gregeten ae kok iso. Tukang gendang bentuke ngono iku piye ngono lho, Cah? Rasane, Cah. Apa-apa, Nduk? Sinarengan iki mau ayang-ayang diaturi kanggo Mbak Puji. Sik aku tak ngaturi ku lho, pacarku tercinta jelukane nyidam jemblem kok. Kowe njaluk penyanyi sapa kowe? Njaluk sing ndi? Sing ndi Mbak Supri? Ya, tenang saja. Pokoke sak njaluk tak panggah tak kei di medeng. Aku kok gregeten ae. 10.000 nek njuk nyidam jemblem lho, untuk jemblem sing piye kira-kira. Mbak Supri, kamu masih ingat lagunya nyidam jemblem? Masih, oke. Neng kene iki ndak orang tukang duet piye cah aku kok gumun aku. Engko apa di inbox? Imboi ta inbox ngono. Eri, idam jemblem seri kanggo di medeng rira mbok kei walah situ dipangan tenan panggung engko iki. Ayo jembleman nyidam. Aku gumun no, Roni iki lho ning ndi ngono lho maksude iku. Ha iya, wis kangen kadung ngono iku terus ngono ndekne modele kandhane kok. Gregeten tak ombene sak krap sisan kowe. Spesial buat Mas di medekku tercinta nyidam jemblem. Ayo Mbak Supri. Kenalin ning kono. Pancen ora ngerti,
Waduh, terima kasih. Media Tema Indonesia, Mas Kencik. Bakul jajan mediwe jajan uyo winatena Mas kuwi pancen bener Mas ku jembleme super tak nemen Mas yo wong padha ngiler jemblem ku super kabeh wong padha ngiler jemblem ku super kabeh wong padha ngiler bareng terima loh boyo kini aku kepikiran so kapan bisa ngicipi jemblemu angan-anganku saka bumbunan iso tapangan sadurunge turu kaya wong sing weteng 3 bulan aku yo iki wis sidam jemblemu saumpama kudu tuku larang ra duwe duit gadeno motorku aku tidak jemblemu jemblem sing endi Mas jemblem sing kuwi ngendi Mas mosok ra ngerti dik pancen ora ngerti mbok yo aja bingungi yo jemblem sing gembol kuwi aku nyidam jemblemu dik jemblem sing endi Mas jemblem sing kuwi ngendi kamu gak ngerti dik masa ora ngerti mbok yo aja bingungi sing gembol kuwi Aku bingung lagu sing anyar gak apal sing kawak lali. Jalukane piye cing ngene iki cing? Ana spasine barang. Gara-gara di Medang iku senengane njaluk kawak kekawakno nyidam jemblem aku kok mangkel. Nek ngene iki lho 50.000 luar biasa tenan. Jalukane nyidam pentol karo bojo loro. Nyidam pentol iki lagu kawak lah anyar. Anyar ya, Nduk. Ra ngono mlikur. Aku kok greget tenan aku. Golek sapa Mbak Yu? Madosi sinten? Oh larene. Sing pundi tak celokno kok diincah-incah malah bingung. Sing ndi anake, Mbak? Jenenge sapa? Jenenge sapa anake? Ora sing iki lho digoleki mbok em iku lho, Cung. Sing ndi an. Mbok em. Ora iki.
Golek anake kok. Sing duwe bojo loro terus engko nyida mentol. Fitri ayo, Nduk, tak gawe gampang-gampang ae bojo loro. Lah iki lho. Bojo loro cing. Ayo Ri, iki mbok kei spasi apa ora Ri? Kira-kira Ri aku kok iso remet ae. Bojo Ri. Bojo loro spesial kanggo Pak D iki mau sing ngersake yo. aja sampai do dienggo contoh terkhusus kanggo Mas Yanto dalam Mbak Puji. Muga-muga mong lagu tok. Ning kene-kene ya ana bojo loro tah mboten, Bu? Mboten enten alhamdulillah nggih. Tapi nek bojone disilah biasa tah mboten? Pun biasa, padha. Bloro ya ngono. Cinta bojone wong ngono ta ora yu? Padha ae berarti nek ngono ya. Cintane wis konangan ngono ta ora?
Sing duwe nyidam pentol ya, Bro. Iki langsung dieling-eling ae nduk iki nduk. Pokoke lagu kawak-kawak dieling-eling sing anyar-anyar kudune ya iso ngono. Satu lagu terakhir permintaan nonton nyidam pentol langsung dibingkis karo ngenteni Ndara Putri. Yam ayo nyam. Ayo nyidam pentol nduk. Iki nek ndek ora nyidam pentol iki. Nyidam celurit. Lho ngene iki urung bar Roni ya wis medun kok gumun aku ngrasakno. Heh. Brenggala. Kok iso. Lho pentole sitoke ning ndi mang? Ayo diaturi. Mas Ron balik net ora kowe kok iso malah iso ana nyidam pentol sing ngono apa mang? Satu lagu terakhir karo ngeranti Ndara Putri diaturi permintaane Pak D saking panggung mau samping. Napa duet dhewe? Tes. Tes. Oh iya piye. Bar iki sek kliran dawa Pit. Anu minggate apa Sahid. Iku minggat terus kok. Nyidam pentol Mas Roni.
pentol lek double endoke iku ndelok endok piro nduk. Iya, Cing, kok senang saja ngono lho. Lagu dek ngidam pentol iki lagu ndek apa senengane do ngono, diungkrah-ungkrah terus kok iso gumun. Iso ana permintaan karo Mbak iki, Mbak. Cek ana jalukan mboten? Nek wis gak do njaluk ya wis lho ya iki lho ya. Pripun sing lanang-lanang dos pundi? Apa Mbak? Njaluk apa ndegake? Wedok-wedok iki. Ora njaluk. Nek ora njaluk ya tak bari nek ngono kok iso. Sing urung sapa mau urung kabeh. Ha iki, sayangku, tambah satu lagu Dik sapa jenenge iki? Dik sapa iki? Dik sapa, Nduk? Oh, Sinta. Pentole saya. Dik Sinta, ayo. Aku dinek kocar kacir. Oh, dolanan blok kok, Sin. Sayangku, iki ditambah satu lagu ya Nduk ya, bonus kanggo mbak-mbak cantik-cantik sing ning ngarep iki. Diaturi apa sing puwi Nduk jajal Nduk aja nyidam pentol mau elek lagu kok. Nyidam pentol ono ndoke barang kok. Tak kasih cinan banami. Oh, cinan banan. Ngalah ya Allah Gusti ya. Oke, ayo. Ayo ya, sik awakmu jari kono lho ya aja ado-ado kok. Aku kuwatir nek tukang kendange digawa wong buah iku kok. Rumangsane dolanan kok iku rumangsane kok. Musik Indonesia. Spesial buat yang punya cinan banami. Media Production, terima kasih. Main dengan saya. Masuk Mas Encing. Ubur-ubur ikan lele rondo neh lele ini di piye ya Allah ya Allah. Sandaran
jare kowe engko nek tak duni, maksudnya apa mbok duni? Kowe ku cah cilik kok tukang ngedun-ngeduni ngono iku gak kuat lho. Anu mbak kudu tak gawa mulih origine ya Allah mbak. Mbok pakan bebek. Iya cocok nek ngono. Ini ndak perkara dagelan, perkara seneng kok baca nang dagelan iki darane wis rawuh ben ra bisa ning karo ndarane. Ndoro monggo Ndoro.